Halo Lur, balik maneh nang kontene Mak Minten. Mak iki bingung Lur, arep masak apa? Segoku ki utuh lho. Piye ya nek digawe sego goreng jadul? Wis ayo melok masak make ning pawon. Bumbune mayar Lur, cuma lombok brambang bawang. Deleh ning layah langsung diulek ya. Iki mae nek ngulek ora lembut-lembut nemen Lur. Iki lho Lur, mae ya duwe teri Lur. Engko tak gawe topping. Wis Lur, ayo digoreng segone. Terine digoreng ngantek garing Lur. Iki digoreng ngantek bumbune tanek Lur. Bumbune nek wis wangi ngene iki Lur, segone didegurne. Bumbune uyah karo micin. Iki wis mateng Lur, ayo diplating. Iki lho Lur, masakane make paling gampang dhewe. Sego goreng jadul gaweane Mak Minten. Ayo sarapan Lur. Sego gorengnya enak tenan iki, yakin. Wis aja lali dirikuk ya. Thank you.